mapan wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Nuju hari Sukrakasih Prabu Puntadewa, Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah kembar dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sabda hari Semedi Maladinding meminta nugrahaning Jawata. Labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebentuking Jawata den papanaken ing Yomaniloka. Yakti kenceng tekate Sang Pandhu Tanaya tanedya jugar nggenira Sekung Brata Semedi Maladinding yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jahi pepak andher para garwa, para putra miwah para senton ingkang nderek ngesungsung tata rakit sesaji. Prep tidem permanem tanana ingkang bening walang alisik gegodhongan tanebah ingkang kapiyarsa mung kidung para brahmana Wasupitri Sewa Sugata lan para nimpuna kang samya nyengkuyung subratane para Pandhawa. Kocap titiwanci sang nata kepareng jugar denira Semedi marani bawa rasa imbal gandya kelawan para kadang. Dadi mangkono pang nglucitaning dra ingkang dereng kawedharing lisan
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyono Miang Panjrah Sarara Ranggeng Manik Nara Narwata ana Obrobra kang sumirat nyaring tejo laliwaran Lat sisiring dadet Wimpuh kekondong ingin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kongas ngeweki madyaning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Yai Kembar Yai sayektine rehning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yomani Luka Yayi ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena
Wah, Kunto Aji kakangku. Gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau. Pantes sinengguyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepiye wae. Nadyan taunana windanana, aku saguh ora bakal jugar semedi. Lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging dewa. Koko Prabu, nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Koko Prabu. Duh Koko Prabu, nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa ing dados keparengipun Koko Prabu. Yayi, pun Kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yayi. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun Kakang lan Syadiku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa. Persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki raga 5 wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi, aja lali welingipun Kakang, mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sapepadaning urip. Mergaya saka bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awoh daya kawibawan. Mula kang suka iku Yayi, Rening Siadi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat meminta marang panguwasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi, Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesongko. Kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngolong mangrempak katriku ngolong mangrempak ing wadya kurada kura reka kiri mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila rasa nglajengaken mangsah semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginango durung abang ida dering manjing pertala dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal nanging Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada merpaki mbiyaning para Pandhawa dadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
Sinongwati jagat kinari amuk mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambek kanggeng awito denceng-dencengan pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun perkencang warudaya Pak Pong Bu bola kali cuti sapa sing gawe Putu Prabu iya jeneng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun Pastulun wae tampanana Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripe dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah. Rada kakeku. Serawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur. Ya Werkudara ya. Ngosulun nama ndadekke bawang ing Asulun. Pangesulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo tak pundi dadi jimat pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah. Duh pukulun. Kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbancut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaling kayun pukulun. Kita aja kado ati kejeron penapa. Kula nukyang marcapada lan jujukana sanggar pamuja negara Ngamarta iki mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Ulun mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ning kayangan Suralaya ya ing kayangan Jonggreng Saloka bareng marang laku ulun. Inggih menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah mengko dhisik Nrada kakeku Danur Gunung Kadingaren Guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ning kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umamane medharake wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Nanging ora ulun medharake kok nyatane kedadiane kaya mengkono. Werkudara. Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadajiku werkewuh. Wah, mara Gage Wedarna yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan umpamane arep diparingi bebungah banjur lelaban apa ingkang nate didin menapa dawuh. Wah, dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane ora ngerti wigatine monggo kowe mau kandha nek diodarke bakal dadi perkara. Neng nek mbok wedharke kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah nganggo perkewuh. Wah, Gage Wedarna, apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis ulun kandhake ngarep yen ta ulun saderma mundi dawuh
supaya nimbali tok. Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibaratmu balang watu. Disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Wah. Ah, urung-urung iki wis. Urung-urung malah wis ngacem karo dewa ya, ya. Ngene ya Werkudara. Satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedarno saiki ngene. Wah, perlune ben kabeh do ngerti. Wah, iki bocah apa ya iki? Rambukan kok ngoyak wae ya wis ngene persajan wae, persajan. Kaki Punta Dewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kaki omong dosane apa? Lupute nggon apa? Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarabrata Amatiraga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Banjur nganti gawe menceng potogalogal. Kawah umup mawalian kaping pindho Dasura Patrapesi Punta Dewa mergawani mapaki derajate tataraning para dewa kuwi Werkudara. Wah, buktine apa? Gage buktine apa? Wah iki waduh wajan. Bocah kok tekon ngoyak terus ki wah lah iki ajur. Madeg jumeneng Nalendra nanging mboyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Punta Dewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya lan kuwi dianggep luput. Kuwi dianggep luput Deksura Patrape. Wah, biyen-biyen ki woh apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang lekseni. Nanging kena ngopo saiki ngungkih perkara iki? Biyene woh apa? Wah, kok lagi saiki diundhamana. Kang mangkene ketok nek nrada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku. Wah, ayo blokoe. Jane Winrada kakekku mau rawuh. Aku wis subriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Nek lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu le arep midana. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon, apa Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Merga saka gedene kalupatane Punta Dewa, saka kepalange adik guru bakal dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu, bakal dicemplung ing Yomani Loka Werkudara. Coco muntap lir kinetap netra kocak ngodarandir hidup nyawa ngolo cokro wah nrada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani. Werkudara sing ora trima. Lho sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dinindok sak petarangan. Mula gandeng rada medun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lho, sapa sing dadi wakile? Aku sing dadi wakile. Pukulun.
Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Wah, lah iki perkencang Warodaya. Sing arep nampa paukuman ki Puntadewa. Lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat sing mangkat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah ning kayangan. Werkudara gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang. Mula aku wae sing suwanana ing kayangan. Rasa. Wah, iki perkarane ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye, Bu? Putu Prabu Punta. Inggih. Yen mekaten kula sumanggahaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat yo kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Ker. Nedya makayangan meneh nganti kadang kita papat. Inggih, Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek pamit. Wah, yo. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Munggah ning kayangan dadi wakilmu. Yo Di. Surti tingati-ati aja ninggal dogolan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adikku sing padha praitna ngati-ati ya, Di. Sampun bidal Pandhawa sekawan. Lampah kang limunan miring Bathara Narada. Nadyan Rinasa tanana jalma kang uninga. Parandene ana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu. Nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bil sedya den banjut dewa mila Sang Dewi sigra manjing sanggar pelanggatan. Ngrungkepi pepadaning Sang Nata sarwi anangis sesengguhan kaulas arsa kanggo taruna. Yai Drupadi siraya ing ngrungkepi pepadaning pun Kakang sesenggukan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngopo selagamu semureng apa kleru tumindakipun Kakang mara gage matura ana apa Yai Ratu sinuwun estunipun paduka menika narendra ingkang titing pamawas luhur bebudenipun nanging menapa paduka boten inget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih
Awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila legawa pinanjut ing dewa. Minangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sedherek sepuh. Lajeng menapa pedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa. Ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang sinuwun. Jayah Kinata Brajalungit Tyasing wong agung Amarta sengkel pingget ing raos parandening batos anutuh diri labet panangising putri Pancaya ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa wocap saking sesak ing raos ngenira nampi panandang sirnaning pendha ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira salilane saya mekar sak gunung rong gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat. Ayam tentrem Drupadi kowe manggono ning waduk ayo tajak munggah ning kayangan. Oh dewa-dewa orang wali dulur-dulurku kayangan tak ubrak-abrik. Alhamdulillah tekan limbukan. Iya, Mak. Nyemen do lingkuh sikik. Matur sembah nuwun. Mandeg dhisik ya, Nduk. Iya, Mak. Iki sowan endi? Iki sowan ning ngendi ya, Mak ya? Nah, iki. Lokasi rumah Bapak Mulyono, Groyokan RT 3 RW 018 Sambirjo Prambanan Sleman. Nah, kuwi sowan ana ing kene, Nduk. Iya, Mak.
dalam rangka apa? Wayangan. Ora tegese ora kuwi, Mak. Lah terus kepiye? Iki wayangane dalam rangka apa? Iki dalam rangka tasyakuran Walimatul Khitan Zulfian Eka Saputra, putra Ibu Hartini, Putru Lyono dan Ibu Kadiem. Ngono, Mak. Supit Khitan. Iya. Aku mbiyen Khitan ya apik lho, Nduk. Wis ora usah bahas kuwi sik. Mengko wae le bahas kuwi nggon gara-gara. Mengko ndak ning gara-gara ra iso omongan. Ya Nduk ya. Iya, Pak. Lek ku nyepake ket wau sore nek ditokke ning libukan, gara-garane meng meneng-menengan. Iya ya wis, ya mengko wae ning nggon gara-gara. Kok ndak meng krik ngono wae. Iya. Iki tak wacake ning nggon dari WA admin iki. Tasyakuran. Iki urutan acara ya, Nduk ya. Iya, Pak. Oh, urutan acara ding dinanggap wayangan Bapak Sira Nugroho. Ning gandeng Bapak. Terus ketoke terus ketanggor Covid kae ya, Nduk ya terus ora iso wayang. Ngono, Mak. Ning yo aku yo ora pati ngerti jane. Terus gentine aku ya ora ketang jane iki apa? Kuwi jenenge aduh. Nek dibandingke ya adoh banget aku isih ajaran. Iya, Mak. Mulane nek akeh lupute kathah lepate nyuwun pangapunten. Iya, karang yo isih apa jenenge isih tahap pembelajaran. Tahap pembelajaran. Siraku ya rada cekot-cekot mikir kuliah iki, Nduk. Ora usah dipikir sesuk bolos karo aku, Mak. Ora kena kaya ngono kuwi. Ora apik nek bolos-bolos ngono kuwi. Saiki muni ora apik sesuk nek wis mlebu bolos. Wis ora apa-apa. Ora maksude aja nganti bolos-bolos ora apik. Terus iki. Iki sik ingkang kepareng rawuh. Sapa wae, Mak? Wacana, Nduk. Endi? Iki. Oh iya. Bapak Kapolsek dan jajaran, Bapak dan Ramil dan jajaran, 3 Bapak Lurah Kalurahan Sabirjo, Bapak Wahyu Nugroho SUMBA niki. Terus ana Pamong Dukuh staf Kelurahan Sabirjo, Bapak Kiai Haji Ngadiman SAG MSI. Terus ana Bapak Kiai Ahmad Mujahid, terus ana Limnas. Tulisane Limnas. Sing bener ki Limnas apa Linmas? Linmas. Aku mbiyen bolosan tur lulus. Kebanggaan lho aku ki jan iki. Nilaiku abang akeh banget lho mbiyen, Nduk. Mergo bolosan kuwi ning tetep lulus. Ya ora apa-apa. Mergane gurune sayang karo kowe. Wis do jeleh. Mulane terus diluluske ben ra ngajar aku meneh. Iya. Terus iki apa? Sik isono ra mau WA dari Mas Admin iki. Wis ora ana, berarti wis pokoke visi misi sudah diaturke niki wau. Terus niki mengke enten napa namine? Mas Admin niki wau wonten apa jenengane wah enten Pak Kiai. Oh, dereng rawuh. Oh ya nek durung rawuh ya. Mengko dhisik berarti karo diselani apa ya? Diselani iki ya mbeng iki ora meng dhewe lho, Nduk. Terus ya ora meng dhewe karo kanca-kanca akeh banget iki. Ora maksud iki ora meng dhewe iki ana bintang tamune. Bintang tamu. Sopo bintang tamune? Bintang tamune ana anu Solikin. Orang anu Princess Apri dan Bunda Mimin. Kan bundaku ya aku kangen aku wisan aku.
Suwe banget ora ketemu. Karo Denok Tatin. Sopo? Ora Mbak Tatin. Oh iya, krunguku Denok. Mau kuwi saiki wis Mbak. Ora wani aku nek karo kuwi. Bintange tamu teko terus udan ya, Nduk. Iya, kuwi mergo perbawane Denok Tatin. Ora ya, dijumenengke. Dikon ngadeg. Masa ya duduk-duduk. Mengko sik nganu princess urung tak kon ngadeg kok wis ngadeg dhisik. Ku pindah nggon, ndak ketrocoan. Nggih monggo di sepoti kanca-kanca pados jumeneng riyen Mbak Mimin dan Mbak Apri dan Mbak Tatin. Monggo kanca-kanca nderek sepote. Sugeng dalu. Sapa sik ya? Sapa manut? Sugeng dalu. Nah, tante iki wah. Tante Apri sugeng dalu. Aduh, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Limbuk Mak Canggih. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare? Oh, sehat. Sami. Pangestu panjenengan lan sedaya warga mriki. Pinanggih malih kalih Dik Gading. Nggih. Nek ketemu Mas Gading iki dalange jek enom. Turne ya Trengginas. Trenggiling. Trengginas kok Trenggiling. Dasare bintang tamune ya nek dhewe iki wedok, disawang nyenengke jek enom. Lho, ana bintang tamu kok lanang dandan wedok tuwa. Ana apa? Ana, saya mangkat. Katanya treatment satu dengan satunya beda-beda. Lih, goblokmu ya iki lho. Lah ngapa aku gak ngerti kok. Iki ketoke iki kena penrungan Satpol PP. Loh, ngene lho Mas, iki bukan KDRT atau apapun. Semua wanita punya cara atau treatment sendiri terhadap untuk melindungi bentengi dirinya. Untuk filter. Kayak Mbak Tati nih aku jeneng kakung. Kayak Apri pancen didol murah, atau nek kaya aku kan pancen piye carane men karirku menanjak tanpa godaan pria-pria hidung belang. Dadi ra iku tak dandani kaya wong diantemi kok bar dinggo apa media wong tinju kae. Pampere wong lanang ben ra seneng. Dadi kehormatanku terjaga. Piye kehormatan? Kehormatan kok dikerawuk ki po. Wong kok le. Dadi ngono ki piye carane membentengi diri, Pak? Oh, ngono kuwi ben ora disenengi wong lanang. Ya wong lanang ki elek banget, padahal jane ayu banget. Loh. Ora kudune nek wanita itu mempercantik biar menggoda wanita. Wanita. Ya. Kira wanita sing model kaya Apri ngene iki sing model begenggek kaya Apri ngono ora apa-apa. Bunda Mimin. Bunda Mimin hidung belang niku sik kados pundi? Sing kepiye? Irunge slewah wis ngono ae. Oh, kok disebut-sebut. Maksudnya pria-pria sing nyawang wedok tukmis ngoten niku lho. Ngerti bathuk klimis langsung hawani pengen golek kamar mandi ngoten niku. Lah kowe ya ora. Aku ya ora, aku wedok. Ora kok ora leren sing nang bogem. Kuwi nek hidung belang ki sing belang hidunge. Ya. Nek sing belang nggon lambe, Ya lambe belang. oh ya wis. Kuwi kena gibah. Tak kira terus nek Wong edan.
Dalu punika sowan wonten dalemipun Pak Mulyono. Pak Mulyono. Adicara tasyakuran. Tasyakuran kitan. Kitanan. Dadi kaya kowe dhisik no, Lek. Hah? Kaya kowe dhisik no. Kitan ki apa? Wah, mbiyen kuwi sing nganggo pring kae. Lah kitan ki Kita apa to aku ora lah mudeng. iki ra dikitan kok ya. Lah, Lah iki dicokotke apa? Cokot ki apa? Diselentrik. Ngapa lho? Iki ngapa? Iki ya dundang kamu nek main ning Sentulu Kulon Progo karo Loh, dakah-dakah. nah iki nang Yojo lho nang Arep ngedak. yo aja kan nek karo aku sak pecak kok. Lah ya wingi aku nang Mung sak Klaten. kedemne terus Maksudnya piye? Maksudnya piye? auramu ki regete lho, Tin. Iki nang Jogja, wingi aku nang Klaten mbok onek-onekke. Nang Klaten ki kudu klanuwun karo sing jaga lho. Saiki nang Yojo nang wilayahku arepane apa kowe? Nek kowe ora jogone piyai Jogja lho. Lah ngapa? Lho trekahmu kaya ngene. Lho, aku gur nyonto wingi pas nang kono ya. Sopan santun etika adat ketimuran. Terus? Sopan santun etika adat ketimuran. Oke. Oke. Kamu singgan pertama adalah suara, takoni. Tapi ada hal yang lebih penting dari sekedar kemampuan. Apa? Attitude adab. Lah wingi nang kono. lah Mbak Tatin kurang apa? Adape titute ya wis apik. Nek ngomong menye-menye. Sing ora ndek adab ki kowe. Kowe ki wis nganggo kebaya, nganggo sanggul. Lah nek nguyu kok ngadeg. Apa? Ngadeg ki gek nek serampung kaya wong kejang kae iki. Lah piye? Nguyu ora sopan kuwi, Pak. Kayak karo ngetos kok Nguyu kok kejang aku ya. Ya dhewe wong iki nggo anu dhewe-dhewe kok. Ki aku kira bersapa Oh iya, sama oh. Mas Oh iya, Gading. Sugeng dalu, Mbak Tatin. Sugeng dalu, Mas Sugeng dalu, Gading. nggih. Pripun kabare, Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat panjenengan nggih sehat to Mas Gading. Alhamdulillah sehat. Nggih niki wau kula denok sinten? Boten. Lah kok mboten? Ora. Lah piye sida denok apa ora? Ora sida. Lah sidane? Ora sida. Sidane apa? Mbah, Mbak. Oh, alah Buyut. pasane ya ora bapakne ra anake padha wae le. lah malah kumuni denok ki lek pas Mbak Tatin ngematke kono dadi saka mburi iki wah denok ngono e. Nek saka ngarep. Ra sida, Mbah, saka ngarep. Nek saka ngarep melenok. Iki piye kok delehke Ya kono? multifungsi kok. Lah, Kok kowe nek pengen ya diseselke kono. Seselke kok kepinginan. ora sedeng. Nek kono aku ra iso ya ngono. Kowe kok ya Ndongake sing disupitke nek mudeng. ndongake. Saka sapa? Cilik. Kersane. Saka Kak Apri. Ya, apa? Apri sik. Ngono. Lah, ndongake kagem adhi ingkang dipun supetaken. Supetaken. Mugi dados putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Saged taruna ngungkuli bapa. Amin. Dongane Mbak Tatin kados pundi? Nggih, mugi-mugi dados putra ingkang bejo donya akhirate. Amin. Migunani tumrap wong tuane negara dan apa masyarakat yang ada di sini semuanya. Iya. Ngono. Dongamu piye, Kong? Kong gundulmu melocot ki. Omonganmu lho nahan deskit mau. Lah kowe nek nang omah karo putumu diceluk piye? Neng omah. Ini sedang meniti karir aku ki. Nek karir kowe menanjak terus jeluk. Lah kowe dandani piye-piye ya tetep ketok lanang. Mundur. Ay, mundur. Apik dulu berkelas. Grade-nya masih di bawah. Terus Telek. J. Mugi-mugi tole ingkang pun kitanaken sampun sampun dari masa anak-anak menuju remaja. Nggih. Biarane akhir balik ke oto. Kamu sudah mempunyai tanggung jawab. Nek wingi pomong ibadah ki mung melu-melu, saiki kamu harus tanggung jawab. Nek wingi sinau dadak dipecut, dadak dikandani, saiki wis kudu ndek krentek dhewe. Dadi apa sudah mempunyai tanggung jawab moral. Ngibadah ya rasa ndak diselentik, rasa dhewe wis utamane. Serawung sopan santun etika kedah ngoten. Contoh Bude Mimin menika lho. Bude Mbok De. Budene wis ra jelas kahanane kok kon dicontoh. Penting bejo donya bejo akhirat sukses ke depannya. Amin. Dongane sing becik pokoke. Salaman Bunda Oh, Selek oh, lah tak pengestoni ya, Lek. Nek golek pacar sing hati-hati. Loh, nek ayo kene nyengkok sing kaya Bude. Amoh. Patrape ki lho ora kudu rupane. Oh, Rupane ngungkuli aku ora masalah. Wong saiki wong ayuhe diselep wong elek diselep dadi ayu iso. Wong ireng disuntik putih kaya Tatin ki rasane janges gitu.
Aku terus so iki. Aku Aku ki yo aku terima kowe, nganggo- Mbak. aku ora bakal. ya, Kulitmu ndak delok. Kok sik kok ket zaman bapakku do mungsuhan iki jane ana apa to iki? Iki lho lagi arep perbandingan kulit iki lho. Iki Lho. perbandingan yo lho Antara- aku iki sel putih, suntik putih sing iki. Nek iki apa iki? Iki tukang ngarit. Kok iki piye kok. Kita gak eksotis kok. Tak biyen piye? Ya kulit aku pesene mang gawe kulit kula ngedop aku. Kulit kok Tak ngedap. kira kowe iki nggo jaket kulit bae kulit. Wasya. Ya sinambi tetembangan. Menghibur nggih. Menghibur. Mbok pilih wonten pamundutan napa? Niki Mas enten Gede? niki untuk Mbak Tatin niki. Untuk Mbak Tati. Nggih, niki Lunggah mangan. Mbak Tatin. Met. Kok piye kok lingguh Kok nggih? lungguh Apa, iki piye? lungguh? Lah iki mesti kan nggo Mbak Tatin kan sing gampang-gampang, sing angel ya aku Wah, kok iya. to. Oh, alah. Wis mudhun kemampuane para pemirsa ki. Semen kono ki sinden wingi tekno ae. Lho mesti sing gampang-gampang. Sing gampang-gampang. Sik. Ngapa melu-melu? Apa melu? Nggih menika sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Kula nyuwun lelagon ninggal katresnan kalian lali janjine ingkang nyekar Mbak Tatin. Mbak Tati nyekar sinten? Lek Min. Ada mendalik kok. Nyekari iki karepe iki nembange. Karo Dai Min. Saking kula Pak Wagimin RT 05 Nglengkong. Ngelingkong. Nggih, matur Sudah nuwun Pak Wagimin menika nyuwun ninggal katresnan kalian. Paring bebingah pinten Oke. Mbak Nggih menika Tati. sampun paring bebingah 700.000. Wis engko mbangane dimusuh karo kono. Heeh. Nya iki nggo kuwi saka Mbak Tatin. Niki Bunda Mimin wis ana dhewe. Walah. Iki mau sing jarene sing gampang-gampang atau sing nom iki sing rada angel. Kae kono. Aku ra milik barang kang melok kan dijatah aku ra gage-gage. Ning nek tak dumi gelem. Ra moto duwiten maaf Engko ya. separo ding ya, Lek. Ngono. Ora gelem. Niki Bunda Amit sih. Aduh. Ayo Bundase. Wes kuwi. Kawus kowe. Kowe mau muni njaluk sing angel-angel. Iya kan. Nek sing tuwa iki cen angel kok. Iki tulisane piye to, Mas? Nganggo kacamata. Kuwi kacamata jaran. Ya maklum gandeng wis tuwa ki mripate trakum dadi rada. Dedek Mimin saking Klaten. Ora neng Dedek, Pak D kok Dedek. Dek ana dene iki Pak Dik to. Dak. Nyuwun gendeng Gendeng. Kok gendeng? podang kuning dalah gubuk asmara ingkang nyekar Tatin. Oh. Piye iki jareng dinggo Mbak Himin. Dane golek men, piye lho? Mas Gading, jarene dinggo iki Mbah Himin kok dadi apa? Nggih. Niki Pandi sapa? Ketoke Tatin iki bar ning dukun. Lah ngopo? Lah Ra apa? mungkin iso aurane mlebu kono kabeh, mesti kesedot gon aku. Ra mungkin nek sak baene nek gur wong lawaran. Wis digawe. Sinden jagatan mantasane Widyawati kok Tatin. Ya kowe ki aja meri. Titan ana kowe tin aku ora ndisiki ya. Kowe aja bersekutu dengan setan. Lah ngopo? Aku ki ora bersekutu. Pak Jupat 5 pancer. Larisku ora bakal kurangi larismu. Larise Agnes ora bakal kurangi laris. Kabeh di porsine dhewe-dhewe. Ngapa dadak ning kene wilayah Prambanan Sleman dak kabeh kok aura tok sok nang nggonamu. Ora merdukun sengara. Rupa ya standar. Suara ya diarah ya ora apik banget ya ora mendominasi. Power ya jak menang aku. Kowe kudune nglengganan. Meneng kok kowe. Urusan iki masa depan ya aku. Aku bersekutu karo apa? Setan. Lah mengko aku Sok mati sekutune karo disabeti lompong ireng. Lompong ireng ben ngopo? Sok Ben piye lompong ireng? lho kan ra iso bersekutu dengan setan kok. Mengko aku Dadi biasane lorose ketal kecil ngene. aku Wes, mongko kono. saiki nang kene bersekutu karo kowe iki. Berarti Kowe ra kono di setan. Lah apa? Ngeblis kok kono kok piye? Kuatkan hambamu, kuatkan hambamu. lah ngopo kok Apa, Bu? ditutup? Kuatkan hambamu. Ora apa? Lah. Ora apa? Dadai ro kowe kok sukimen metu iki. Le, Mari. sabar lo. Kowe Mas tak briefing lo ora pareng revel lo ning panggung. Ora bareng rewel nek rewel tak supiti meneh lho, Le. Wis tak briefing lo. Kita nang engko nek rewel tak jambak kowe engko. Wis tak kandhani nek ketemu wong ayu ora pareng nakal lo. Ampun berontak nggih. Nggih. Iki ngandani sapa ta jane? Adikku. Endi adike? Yo. Hah? Kur Endi? sak pleci kok. Adine duwe jeneng. Sapa? Paidi.
Iki Pak sing nyuwun Pak podang Pandi. kuning kalih gubuk asmara, paling bebingas 300.000. Oh, Jeh. Nya nggo suntik Kok kabeh. gak terusane kok tatin kok. Iki diserahna Mbak Tatin. Monggo. Enggak mau. Kakak ingin. Enggak mau. Kenapa? Yang bukan jatahku aku enggak mau. Oh, ini kamu nggak mau? Enggak mau, aku enggak mau keringate orang kok, Mbak. Terus? Sithik oke hakku dhewe. Berarti ini tak kasih siapa? Nggak mau nya. Ya wis nek mau tak leboki kotak amal ae nek. Kotang kok kotak amal. Nggih Mbak Tatin niki. Mbak Tatin meneh. Ora. Kok sik lho. Kosek to. Niki, nah nyosi Mbak Dire pirsa kaya iso Pak. Mbak Mimin ngoten. Oke, bukan Mbak kok. Mimin. Lah, ngono kok ya iso. Nggih. Dalam ora kurang pripun akal menghargai sing jadi carane. Nggih niki Bapak Kiai Gus Ahmad Mujahid sampun rawuh. Oh, Jeh. Nggih, Sugeng rawuh Gus. Hati-hati pripun nek diasinke aku wedi. Sugeng rawuh Gus. Ngapunten kok sinambi nenggo panjenengan gojekan sak wetawis. Aduh, sampe kok